atur wilujeng ingkang sami rawa mriki aneme wong sapa dita marwati miyose nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk ke surga ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuh dari pangeran
salah sawijining sapa bisa ngalakoni Insya Allah Gusti Pangeran nyambatani sedelo ojo susah ojo wagayan kono poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndakaswari yen ten catur prantane ra mari-mari yen ten turut munggah swarga milang kori nyuwun kula ing Allah kang sifat Rahman baca kula mugi Allah paring iman salebare sekarat lan terus mati nuli pendem nang kuburan dan takoni
sebagai banyu buri mas, tolong. Lamun wong ditakoni megap-megap petakone malaikat ngetap-ngetap ngrasa dosa nang kuburan rebas milih nuli godho malaikat nganti habis. Mas Wiki padoske toyo kalian bekobat basko mas. Malaikat nuli munggah mareng langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amalala iku teko lamun teko si mayit krasa celaka. Umat Islam menyat kabeh saking kubur warna-warna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi den sowani pasaksene marang wong kang padha ngerti.
Santer mriki, Mbak. Pinarak mriki. Pinarak mriki. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo praka